sesongkawaya nyo lagi asu malah rineng goeng kuri yakti ono sir mandoyo mandoyo sekaring kismo jaladri kapitaneng Suryo tining wangkang kowo anjra sumumbur saking sari kami gelos katu bawur langgeng kakang Semar dawur timbal nyanyi unun betor guru kadangku sing tak tresnani kakang kaneka putra sampun jengkar medal pasilan mboten nderek rembag wonten ing kayangan jer menika rembag keluarga kaparingun juga terus matur-matur ngandhape kudu nyanyi unun ana tembok kita guna mbayar tahu jalur gunung kadingaren ora tahu-tahu aku tinimbal munggah pring balik marco kundo manik semela uga inyong togok ora tahu-tahu dadi tahu tinimbal munggah di kayangan lagi ana wigati apa surf ingkang ndi sing abdi bedarna inyong ya miterang Yayi Ulun aku Semar ya nyuwun miterang karo Yayi Bedhara Guru kepareng atur palapuran katur kakang Semar lan kakang Togok Wijono Mantri atur palapur atur pangertosan atur pangertosan bilih kayangan badhe wonten guru-guru kayangan bakal ana guru-guru Yayi Ulun ngarani kayangan bakal ana guru-guru nitik saka pakartyapa Yayi Ulun kakang Semar bumi ketinggal miring jagat gonjang ganjing bumi miring jagat gonjang ganjing mekatem niko kakang Semar jagat ketinggal gonjang ganjing bumi miring kawat condur di muka ubab kini berus meludak ndusi begitu kakang Semar kulal terudun-udun pamanggi udu-udu pakarti menopo ingang datusaken goro-goro daruni permenopo ingang badit datusaken wonten kayangan wonten bumi miring jagat ketinggal gonjang ganjing miat elang ning kalang yan aklar pandang moncar tinoler kekunang suram sorotetan padang purnaming kekono kepareng juga terus-terus katrungan dhewe kodho Yayi Ulun monggo kula aturi ngendikaken kanthi trewaca Yayi Ulun ngendikakno bumi katon miring jagat gojang ganjing kaca dhumuka umekipun bludak ndus ibrik gedhobok tak pikir ning pikirku mlebu ning senobariku jagat gojang ganjing bumi ketinggal miring mula-mula jagat wis moh srawung karo menungsa jagat moh srawung lawan menungsa jagat moh srawung karo menungsa jalaran menungsane sok ngrusak karo jagat wardinipun kados pun wardinipun ngene Yayi Ulun jaman-jaman siki akeh wong bodho padha keminter akeh wong pinter padha mintere karo wong bodho
Lagi, kaya nak kene, kaya nak kene. Akeh wong pinter, akeh wong ngerti, ning golek wong bener kang jujur, angel ora lumrah. Menungsoke padha tumindak gugup ning ora padha gagap mring tundone yayunun. Werdine kados putih, werdine gugupe menungso padha golek pangan kanggo nyukupi muk kebutuhane dhewek ning ora padha gagap mring akibate. Werdine, werdine akeh wong padha ngrusak jarah raya aning pegunungan. Ana kayon-kayon kang gedhe padha dijarah raya. Gunung akeh wit-wit kang gedhe kayon-kayon padha ditegori perti jarah raya. Sing dadine gunung iku gundul. Ana udan niku kena erosi sing tundhone. Ana udan kang gedhe ndadake ana gara-gara gunung padha gugur. Gugur gunung akeh korban. Ora mung korban dunya. Korban dunya gedhe korban kok nganti gedhe maneh korban jiwa. Akeh menungsa padha kekubur hidup-hidup iku merga menungsa kang tumindak saka keluputane dhewe. Gara-gara seksa ndodro ana lumpur panas nganti bludak. Pirang meter dhuwure angel ditanggulangi. Iku saka lumakune menungsa sing tumindak kang ora titik. Yen nganti menungsa tumindak ora titik lan ngati-ati mengko jagat bakal kepiye. Yen menungsa mung padha duwe kekarepan nyukupi kekarepane dhewe ora mikir ning kerusakaning liyan. Jagat mengko turip bakal ana gara-gara ontan-ontan kang gedhe ya yunun.
mung semono udun-udun. Pamanggi udu-udu pangarti katur Yayi Unun. Jagat miring, jagat gonjang kaya bumi keton miring mula-mula menungso. Semul sakaro jagat. Iku mung pengono sing dadi pinemuku Yayi Unun Bathara Guru. Matur kenging panuwun Kakang Semar sampun udun-udun pamanggi kalian rijengan dika kula. Gelir gumanti katur Kakang Tugok Wijoro Mantri. Kepriwen Adi Guru? Monggo kula trudun-udun pamanggih, kula trudun-udun pinemu. Jagat gonjang kanyi bumi ketinggal miring monggo pakertine Kakang Tugok kados pundi medal kula truaken udun-udun pinemu. Kepriwen? Inyong udun-udun pinemu nang kayangan? Gampang temen kieh nang kene gede kieh nang kene angger kayangan agama rubeda inyong tinimbalan jeseng jengane ketarak ketarik ketriwal jengane wardine primen Kakang Tugok Wijoro Mantri kieh kaya kieh klemor jelimbing mwane kieh kaya diguru angger lagi anwi garti nyong ketarak-tarak munggah merang kayangan. Ana berapa nyong yang ketarik-tarik nang kayangan. Ning anggere agak ana bantur inyong ketriwal. Lha kene kene iki. Contone kaya sing wis kudune bagianane 10 kilo mung 5 kilo. Nggih nang kene. Lha nyong kan udun-udun pinemu nang kene. Gampang temen. Pirang barok nyemung gak kayangan dong nang kayangan manganan. Medangan. Udut be ora ngomong-ngomong ini kaya nang kene nyong udut dengan pilih mokaro Yayi Guru inyong agi mikir na dewek bagi angel mikir agi nopo mikir na pake kan Tugok Wijoro Mantri kaya kelek-kelek marah sepisan inyong kepengen dadi ratu nyong pasang gambar sepilang-pilang kare nyong kepengen dadi ratu ping pindone inyong kepengen dibojo maning ngerti udun-udun sih yang kan udun-udun pinemu ngangkir kayang itu gampang orang peduli gua ngapung berdekasi lah si genaknya koseng dupa kemelon kelon neneng gentiasa ngapeke Gendos katu babulan geng Kakang Semar dawuh timbal Yayi Unun Bathara Guru Kakang Tugok Wijoro Mantri medal pasilan mboten kersa udun-udun pamanggi Yayi Unun apa orang ngerti pateke Kakang Tugok apa orang ngerti mring salah tingke Kakang Tugok Wijoro Mantri pancen kaya ado-ado sekan kalmu gamring bali maju kundho manik mesti niki pengen disuguhan, kepengen disuguh sing maneka warna-warnane. Kakang Semar, Yayi Unun menawi mekaten kepareng kula badhe ngaturi Kakang Tugok Wijoro Mantri. Kula badhe aturi pasugata unjukan tulya ingkang Tirtamaya Sandi. Bakal diwenehi unjukan Tirtamaya Sandi. Menika racikan saking gedang lutuk wulung saking sarining tebu wulung uga saka sarining kecubung wulung
Tirta Maya Santi mangke katur kakang tukuk wijur mantri. Eh, disiapna mengko ngene maning. Ojo turu sore kaki Gulono jauh timbali jayi undun kakang Togok Wijur Mantri Purnamdri minggah dateng panagilan kayangan manik unjukan Tirta Maya Sandi ingin kalacik saking gedang nunduk wulung kecubung wulung lan sarini tebu wulung badika truk kakang Togok Wijur Mantri. Iya aku tengah terikau kakang Togok Wijur Mantri. Ayo kakang Tukuk, iyo kakar mana ini kamu sana, iyo enggal kakang Tukuk, iyo klemonya nah, iye bener. Samara pamuring sukmo sinukmo ya winah yuwe ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warono. Oh, talen saking dip layaping ngaluyuk
pindo pastaning sumeno sumun supeng rasa jati kakang Tugeng Widjar Mantri kebagi namu unjukan katur kakang Tugeng Widjar Mantri iya klemar monggo kakang Tugeng Widjar Mantri unjukan kinerja kanggo pasugoto kagem kakang Tugeng Widjar Mantri iya nakien nangkene kien nangkene sing jenengane ngatri wong tua munggah kaya kia kien nangkene pesta nangkayangan kia jenengane kia pesta iya klemar wes enggak tuju iya inum inyong tak inum tak inum primen kia seger lain kata wal Tugeng Widjar Mantri ngunjuk sepisan Eko Padmosari Eko siji nginum sepisan Padmo wadah sari rasa nginum sepisan kagun rosok klemar iya kakak Tugeng kio nginum apa arane dineng guluman dan panas nyelgik rasane bekat tuk kakek Tugeng cekake iya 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 mandan anak angerte maning apa ya jajak maning lah ini maning inyo kaping kandi dwi meratani dwi loro meratani roto nginum kaping kandi unjukan kraus rasa ning rogo klebar pimen jering sia-sia kaya nang apa gemeraya anget aparane siki cekake arane bapak kurang ngerti sih cetha kanggo Tugeng Widjar Mantri kok kepengin kok ora hajir kepengin hajir ora ora cukup go Tugeng Widjar Mantri budi ora budi itu ke karman itu go Tugeng iya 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 maning apa ya maning ya jajak maning singgin maning Tugeng Widjar Mantri nginum kaping tiga Trikantoko Triwilangan telu Kantoko Railing nginum kaping tiga ini pun Tugeng peh ora ini boleh war iya iya primen dering sese kok ketan ora genar teman sih ya dering ada parti ketip orang kemerah teman yo kemerahnya banget dilengi orang kena primen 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 kayak kira soal maning apa aja ya maning bong mari ya maning suka maning maning minum maning minum minum kapek sama catur wanoro rukem satu dengan papat wanoro ketek rukem wawoan nginum kapek sama kadus dire ketek meruh panganan wataki ketek yang olah panganan soko akeh panganan tangan tengah nyekel panganan tangan kiwo nyekel panganan soko kewranen jur panganan diblesek akeh marang pipine dobel kaya tukang selendemeh nalika sakmono Tugeng Widjar Mantri ngendika <tuh-tuh>
kebrimen, kelemar kebrimen, kelemar ya kebrimen. Orang gendara sana. Maning apa ya kelemar? Kebrimen. Maning entong nasisan. Ya ya ya. Entong nasisan nginyong. Nginum maning si nginum. Nginum. Nginem kang pegasan ponco suro panggah ponco wilangan limo suruhani panggah ambe gede nginem kapi gangsal rasai togo kaya dadi ratu ngendika jadi ini gulitnya kacang ya gulitnya kacang ala kacang apa lah gulitnya amis-amis aja apa lah jajar ke kising jago nang pikir dek itu siapa? Gue jenengane Umi. Umi, Umi. Gue jajar lo, dua gedang apa orang di gedang? Umi dua gedang apa orang? Anggur orang di gedang sing gede ya pendil-pendil. Lagi jajar lebar primen-primen kulit dan lengger pun ngibing nyak pengen lengger tak pengen non lengger nyak bacer nyak nyawer siapa lenggernya anggerana lengger sing anak adeng-adenge kur ngadek si jinima si nembak si jilama si jinima ke cici pariyati kur kalau ngadek si jinima dan telong-telong kayak apa kegagian si Jilima nyus ya Allah lengger ayu manis banget jantakan halus
Ding-ding ya, sing umurin ember, pitulah setahun sing lagi kemuruk-kemuruk kacar degane. Jenengane Umi telolet Yumi jajal kembang rawe joget kalau inyong mengkobar joget kembang rawe kok turu bareng kalau inyong ya. Ini aja ngomong-ngomong kalau biunge aja gue. Nyugendong lah, kono gendong inyong lah, gendong lah. Kembang rawe lah. Kalau dipijeti Umi, kalau dipijeti. Gendong Umi. Seger. Jalali mengkut Umi mengkut Bali inyong di SMS kemongko SMS-an ketemuan kari inyong
nang Baturaden. Temenan turu bareng aja ngomong karo biyung ae temenan, temenan. Yayi Unun, inyong ngomong momong, kinyong wis marem wis puas. Anggone wis puas ya wis marem. Nyong arep udun-udun pinembuk, arep udun-udun pakarti. Klemat kok mundur dingin nyotek ngomong karo Yayi Unun inyong. Ya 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 ya. Kinyong ngomong karo klemat karo Yayi Unun. Kegenai kaya kaya Yayi Unun kados pundi kakang Togok Wijono Mantri dadine jagat gonjogayu bumi keton miring mula-mula Betara Guru iu diupak mana dibarna timbangan ke kurang imbang kurang adil sing sabar sing sabar iya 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 klaman iya asya ambon-ambonan iya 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 kaya kaya ibaratnya timbangan ke orang imbang wardine kardus wardine kaya kaya munggo ceritanya biar kaya ananduk segeruntung cerita diusang yang menang diusangkan kayangan pertung liung cangkangnya dadi inyong togok putih-putih dadi klemar kuning-kuningnya dadi Bendara Guru iya mbok leres kakang Togok Wijono Mantri sang yang menang nyiptam nduk seguntung dadi telur-telur ini kaya kabekin di bagianan Bendara Guru di bagian ini ngeratuni kayangan ngeratuni dewan kayangan kaya klemar semar diwenei kayangan sing darani kayangan cuwir putih kaya kaya le inyong diwenei alah pasetren ganda mayit ewa sakmana panggonanku wala pasetren ganda mayit kowe dijeluk dening Bendara Guru nggo Durga Bendari nggo bojomu. Kiye nang kene. Sing ana tembon ora imbang kiye nang kene. Bendara Guru mbangun nang kayangan, Semar wis mbangun nang kayangan, cuwiri putih. Lah inyong diwenehi bagenan wana pasare ganda mayit nganti sekiye durung tek bangun. Lah ngger wana pasare ganda mayit sing sekian dikukui nang Durga bojomu. Tek jaluk inyong arep tek bangun. Mongko ngetek bangun nginyong perkara mongko si manggol sapa bekena ning asan nyong lemang duwe wis tek bangun nginyong mongko nyus bangun nang warapasan ganda mayit nyong dadi ratu diupak mana panjenengan dari timbangan wis imbang wis adil mongko jagate ora gojegane bumi nang ora ketinggal miring kaya kowe adi guru kowe kaya kowe tan samar pamuring sukma haya haya cinuk maya winayuwe ngasepi sinim pentolong engkau sing sabar narima sing sabar narima pambukaning war ron alen saking riyep layap pengaluyu ae ayo pindho pesating sumpena sumosuping rasa jati
Kaya-kaya anggar mongko wala pasal terganda majid wis dipasal maring inyong. Inyong wis bangun mongko jagat orang gonjang-ganjing bumi orang kertas miring. Ning sekiye wala pasal terganda majid sing sekiye dipanggoni nang Durga Bathari. Upama tak jaluk inyong oleh apa orang anggar oleh tentrem jagat ning anggar orang oleh jagat gorok-gosok sandadra gara-gara onten-onten dadi ning kayangan. Kira-kira marpasatan gandemaya tak jol kinyong oleh apa ora monggo diwangsuli ya yunun aja ngubluk-ngubluk oleh apa ora topel lho aku ngrungokake pangandikane Toga Wicana mantri jaluk mana pasatan gandemaya duwe ke sapa aja gampang kowe njaluk ana pasetan kudu mayit miat lang ning kalang yan ngake saka kadon gampang temen kowe bakal njaluk para pasetan gandamayit. Bakal dibangun dening Toga Wicara mantri. Para pasetan gandam iki duweke sapa? Duweke sapa? Wani-wanine njaluk para pasetan gandamayit. Apa jagep ora bisa bangun? Apa jagep ora bisa bangun? Duwe dhewe kok bakal dijaluk. Mbok aja kesmantar sumanteng gil aja adul kamewanen. Kono pasetan gandam iki kok dijaluk dening Durga Bathari. Kowe ngandake duwekmu kono pasar tergudum lan iku deg-degku dhewe, dojoku dhewe. Sini. Ujar-ujarmu kok bakal dibangun anggere bae ora bisa mbangun karo pasar tergudum mangkit. Kandha wis sakes, kandha maning njaluk karo pasar tergudum mangkit. Tak tumpes wae, tak tenun kowe. Gampang temen. Aja mari-mari. Awas lho, nganti aku ngrungokake kandhal pun njaluk ora pasar kodho gondo mangkit. Awas lho. Isin. Bon. Kepenek. Lara banget atiku. Kok dadine njaluk ora pasar gondo mangkit, ora trimo banget. Gimana pasar gondo mangkit iki diaku duwe ketok ke pisul mate. Aku ora trimo. Aku duwe aku dhewe, duwe tunggu dhewe. Kodho besar abis. Guru wong ngono-ngono. Wong kok ngomong ora kena diselani. Abu-abu padha cangkeme loro ngene-ngene. Ngomong-ngomong. Plek. Bubuk seremuk-remuk kowe. Ula duwel ngono-ngono. Ngomong deket nyung ndelok kok koyo ndelok kerupuk. Nduk gajah ngomong bisa maning iku jero rai bunyung pok suara ora sampe kok mlosok agi dhuwur ki nyong agi dhuwur mawang ora rasa dhuwur nyong agi dhuwur nyong wis iku mrene jengkel yo jengkel ujar ujar ora sampe mlosok dhuwur ki nyong panas ki nang sira
ngomong-ngomong ah setan Allah semuanya kau wanita yang sungguh gerik-gerik apa? Sungguh apa-apa? Setan Allah semuanya untuk peking sih ngomong-ngomong ah untuk peking kecilikan ya untuk mbaya ya. Kurang ajar duke margi kowe ya duke margi kowe duke margi duke margi margi ngendok ora bisa maning kuel-kuel bang suara orang sama bang tetep kemarin kong cem-cem barang sampai gedul ya kurang ajar edad kowe ya. Dadapi demprabawane ratri sosro terus manjar kawurian tanggo jiwa memaning sip mangkep srinate dalu agelar ning cakrawala winulat ngelelang ngut parandene pasuke bagian saking karena nanggono kang sumi we saking karena nanggono kang sumi waroto tanpa selo waroto tanpa selo le sabdrita mel mel yayulun betul guru kakang Semar Bodronoyo Togok Ijar Mantri digelandang medan pasilan dening Nila Srani Durga nututi mekar leres Kakang Semar. Lanjur ana kedadan iki Yayulun Petara Guru bakal ngombrongi marang Toga apa ngombrongi marang Durga tegese kira-kirane ana pasedan Gondomayit apa dipasang mring Toga Ijar Mantri apa dikukuh dening Durga Betari. Kakang Semar kula badhe ngomongi kalian Durga Betari ngomongi karo Durga Betari wiwit dinten sak menika pamit dados peperangan kula badhe damel citrakane Toga Wijara Mantri sampean agen citrakane Toga Wijara Mantri angger kok ngombrong karo Durga inyong tak ngombrong karo Kakang Toga Wijara Mantri gandane kang Sekar Gadung lan kembang-kembang menur kang semuanya alum Oh.
Bung weleng awe gros kartu baulang geng kakang kaneka putra. Kula nuwun dhawuh timbalan adi guru. Rembag wonten ing kayangan mboten duwuki pepunten ing Rembag. Rembag Rembug dados udan dados pasulayan. Kaliyong-liyong wadong kanggo ngepung adi guru. Dados pun dados pasulayan kakang Togok Wijono Mantri nyuwun para pasetran gundo mayit. Senajan to ingun leres kagunganipun kakang Togok peparing saking Pikulusang yang menang diusoko ing kayangan Petung Liyung. Nanging ra wedal samangke dipun kukuh dening Betari Durga. Lah sedaya pundi kakang Kaneka Putra bab menika kiswan kayangan bibaraken ondengake mring kabeh para dewa tridasa watak nawa. Sampo supet diwa citrang gudo citra seroku ugo kabrin dere bidal mbok ngantus ing mangkewot tening tegal keparasan dados peperangan kang ageng rijengan dikolo badhe belo kalian Durga Betari nanging kakang Sumar belo kalian Togok Wijono Mati menawi sakit dipun rembak ingkang sae sampo ngantus dados pasulayan agenge dados peperangan. Menawi dhateng peperangan wonten ing kayangan lung sepi bawanipun adi guru mekaten kakang Kaneka Putra lengser saking tepangsen sono ngagem gamparan ira teken Pulau Gading moyer-moyer kang bewenawu busana maneka lungsir bang lungsir kuning kijamang tundo tiga jamang tundo tiga Sangretna sarwa kencana ijo kawalon ngandika alon yen sang nata tindak laika temo sang yang permesti guru panepuru ini pun paring dewa kang sampun kawedhar wikaweku sabdo pendhita ratu wikaweku pendhita jalma winasis kang katrima tapane sarewas wanda pangandika narendra kawedhar pinundi ding kula sak negari cinandra pindho kresna prawita sari kresna ireng prawita tulus sari jlajang jayamang sitemes kertas yen temetes mboten saged ical jeneng temurun ping tapak sasana sang yang guru dewa kersa jengkal saking palanggen kondur gedhatur gendherbeg ding sang jane para bedya srimpi sesarang tambunging songsong gawat kadang dewa kantos musrang saking mandruka dripun sang yang jati wasesa sinau nandhang suku nang dewa medhakipun gemebyar pindho wulan purnama Oh
kawengku sanggunging jajan. Oh,